pun ayu aku ngenteni marang mega ngakoso sontakon pawartane regi janji-janji aku elik sumedhot ra seng tias ing sun nimas ing sun prasapa senak-senan bumi langit tangis intias ngenteni padang rembulan yuk co tatos yang ing tawang lutang katur dumateng maligi para pepunden-pepunden ing kebayon dhuwur wates dukun Magelang mriki yuk co jul tatos Renasia Production. Ramane kanggo para kadang budha. Heeh. Komplit. Heeh. Ya, monggo. Yen ning tawang nalika wong thank you.
mobilis saking bolo-bolo panitia, dulur panitia, badhe paling dawuh utawa request tembang semonggo mobilis ning kepadhe.